Hei. Kowe iki dadi apa? Silodikra. Lah Silodikra apa kok nganggo jin? Macak iki dolaning kepakian ben ora konangan karo prajurit. Macak Silodikra mau mergo arep jarak karo bojone Lek Ijo Paksa. Oh iya. Jadi buta. Jadi buta. Ndasmu kemebul kowe lho. Tritingal iki paham ora kowe. Ndasmu kemebul kowe lho. Ayah Sukron. Ayah. Niki nyuwun saya Mas, biasanipun nek niki langsung sindian nggih. Ya. Penyanyi-penyanyi kabeh iki gawe sesuk. Heeh. Teng Nganjuk. Ya. Putri daerah garwanipun panjenengan kedah tampil rumiyin. Oh, Mergi inisial D. Sopo kuwi? Dek Dwi. Bangga kakek terus bilang. Ya didhisikke ya. Dek, ayo Cok. Lah ngono enos aku salah omong tenan. Kleru. Iku mang anu apa jenenge ilate anu ya. Malik, Malik. Gak konsentrasi ya. Jaluk ngapura bi paling gak kowe iki. Monggo diajeng. Niki ben dudone, Pak. Yutuhne apa? Loh, selain garwanipun panjenengan, Sinden, selain ayu, sinden, ibu rumah tangga sing hebat, pinter ngetoprak. Jadi penonton iki ngerti, wah jang kae lho mantune Mbah Sukron, wah nyawang iso kaya ndelok gendeng. Kowe iki kok ngawur kok kaya Wong seneng kok gendeng ngawur iki. Ayo coba aja, duduk. Lakone apa ki lakone? Gawe anu kacone sih. Iya. Rodok tok. Ki Mbak Wilujeng dalu Mbak Dwi. Nggih. Wah, jan. Kita kok ora seneng karo kowe ya be nyaure ya kaya Nyuwun sewu njenengan nek saestu niki mumpung dipirsani piantun mriki nek kalih Mas Kangkon niku sayang napa mboten asline niku. jujur mawon, Mbak. Jujur mawon pun sing wis ya wis aja dieling-eling kabeh kuwi. Enggak, sing wis ya wis ki apa? Mas Kangko biyen anggone mayang kuwi pancen nyandung nyrimpet jenenge wong urip, wong mlaku akeh kesandunge. Lambemu karo pikiranmu beda. Saestu Mbak sumpah nek mboten percaya jenengan paten niki kula ikhlas. Kok kancamu sing mbok korban ngawur iki. Iki latihan lho. Aku kowe nek gak karo aku karo sapa? Ayo. Aku ndak kok latihan. Kowe nek gak karo aku karo sapa? Karo sing karo kae ora rukun ngono. Ayo, piye? Ayo. Sik karo sing ra iso iki. Karo kae kudu pedhot iki. Ora iki bahasa aja kuwi. Lah piye nek ndak duwe rasa jawab Mas Kangko tak takoni. Ayo. Sik. Nyuwun Mas Kangko niki jujur lho dipun pirsani ramanipun panjenengan Mbak Ji keluarga Agung Purworejo. Jenengan sayang saestu mboten kalih Mbak Dwi. Ya sayang. Jenengan lahir batin. Ya lahir batin to. Rewangi pecahing dodo utaing ludira. Heeh. Saestu. Iya, tak rewangi pecahing dodo utaing ludira sedunuk bawuk. Wah landol sampeyan nek walah. Sapa jenenge? Mondol repot. Sedumuk bathuk sing jali bumi. Lah iya nek bathukane. Mboten saestu jenengan sayang. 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 Jenengan rewangi toing nyawa utaing ludira saniki umpama. Umpama. Mbak Dwi niki dicolong tiyang, diculik hitungane. Dilalah nyuwun tebusan dhuwit 500 yuta. Kamangka tanggapane jenengan niku sepi. Jenengan pripun?
Ya budidaya berusaha. Budidaya piye tanggapane sampean sepi omah regane mek 250 tok. Lah 250 golek tangan sapa? Sampean posisine kepepet pepet gak dia apa-apa. Duit diculik. Ya ngedol mobil. Lah ngedol mobil ndi? Mobil sewan apa didol? Tapuki wonge ngono lho. Piye ya? Wah, katanya rasa sayang iki jenenge nyuwun sewu Mbak Dini iki kula bloko lho ketinggal saestu pripun sifatipun. Dadi ketok iki gak sayang. Alah mungkin aku sesuk KUA. Sik kowe iki ora usah ngompori iki genten kowe upama. Iki upama lho, iki nyuwun sewu Mas Kang. Oh, balekno. Upama iki kowe duwe bojomu ning omah, ndelalah tak culik. Njaluk tebusan 200 juta. Kowe piye? Tak nyang lho. Bojoku nom-nomane mek 350, mosok saiki 200 juta. Wah, bojoku nom-nomane 350. Oh, tiba bojone begenggen. Begenggen apa bojomu? Ojo banter-banter. Bojone wowo, layak lagi ngerti iki. Iki. Coba banter lah tau apa misale. Oh, alah iya. Biyen Mas. Heeh. 500 bro. Wis sik iki kok ketoprak iki lakone apa sing apik Mas? Nyuwun sewu kula nyamble sekedap nggih. Iya. Panggung milik umum. Iya. Ampun duka lho nggih. Iya. Sri Tanjung. Aku dadi apa? Kowe dadi apa? Kowe dadi apa? Aku dadi bojone no. Sila Hadikra. Sila Hadikra kowe. Aku Sida Paksa. Sila Hadikra sapa? Kowe. Dadi apa kuwi? Kowe dadi gustiku. Aku terus apa ning iki? Kowe kok terus seneng karo bojoku. Terus iki gelem gak? Ya mah, lapo di bojo kok gudul iki. Dadi kok tak oh iya. Sorry bro, sorry. Salah masih. Tidak ada dendam di antara kita. Oke. Iya. Ora apa-apa lek karo dagelan ndase kaya melon. Lah iya. Kok iso gundul iki? Ora lho, kuwi kok sirahmu kok kemebulien apane to? Sumpah enggak ngapusi aku kemebul lho. Pikantuk doyanipun Tritingal. Apa kuwi Tritingal? Tritingal ki petilasan. Oh, petilasan ora ngerti Mbah Lurah mumet. Sing teko 200 berkate mek swidak. Panitia ngaleh kabeh iki. Mergo ngalap barokah karo petilasan mau. Lakone Sri Tanjung Sida Paksa. Sida Paksa dipilihne bambangan sing apik, sing wonge gedhe dhuwur, Bi. Potonganmu ke botol ya, aku lek gedhe dhuwur. Sampeyan siap ya? Isa nggih? Totalitas. Totalitas nek cara. Aja nganti kalah karo ketoprak kono. Sida Paksane sapa? Aku. Sida Paksa mosok rabi mboke. Kowe matamu ngono iki ketoprak iki ngawur iki. Wis iki aku tak Sila Dikrama. Wis Sila Dikrama. Jangan sing kentongi Mas. Kentongi Mas. Enek sing kentongi. Tuk. Oh iya, iki. Wah. Sing kentongi sapa? Kowe bagian apa ya, Bing? Aku sila ngrangkep kentongan to. Oh iya, anggotane sithik kok ya. Mau evensi anggaran tanggapan iki. Apa kok? Kentongane lanang kok wedok? Kentongan yo lanang. Wedok. Masa wedok. Ini lho ora ngerti. Iya. Mosok ora ngerti. Asu. Ngono dadak cilik. Alah ketek lalinan. Asu waro. Ya. Ya, Ayo, kono dadak boh. As-salatu khairum minan Dajal. Sri Tanjung, aku sing teko wong ayu. Diajeng garwanipun Kakang. Dawuh Kang Mas. Rada nyaket wong ayu. Sawise aku marak sebo ning gone Gustiku Sila Hadikrama, malah kapara aku entuk dawuh diajeng. Wong ayu Sri Tanjung. Go ninje. Gonku tumeka ning gone taman Kaputren kene ana wigati sing Mula ngene ya Sri Tanjung. Aku njaluk pamit arep tepat. Sri Tanjung
apa? Tak-tuk iki. Kentongannya rusak. Loh. Oh kambat bolongan. Ngomong lah yo kok. Sri Tanjung garwanipun Kakang Wong Ayu. Wonten pengendika ingkang dawuh. Piye bojoku? Sri Tanjung. Lagi wae aku marak suwane nggonane Gustiku Selo Hadikrama, malah kapara aku entuk dawuh supaya ngupadi coba mati aku diajeng. Ninggih. Aku supaya ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku supaya kawulaku ayem tentrem gemah ripah loh jinawe Sri Tanjung. Makaten Mas. Pramila ya Sri Tanjung. Injih. Aku njaluk dongamu setitik. Aku tak ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku Wong Ayu. Aku pamit Sri Tanjung. Turuk. Sri Tanjung, aku pamit Wong Ayu. Apa kok sing cinta? Tuk. Subuh. Hei, kowe iki dadi apa? Silo. Lah Selo Hadikrama kok nganggo jin? Macak iki dolaning kepakian ben ora konangan karo prajurit. Macak Silo Hadikrama mergo arep jarak karo bojone Lek Ijo Paksa. Oh iya. Kowe kok minggat golek setumbal lho. Kowe kaget terus ngrangkul aku ngambung. Aku ora kaget tapi gila kowe lho. Pertama pancen gila. Tapi kok rada rasane dhewe wis to. Pane ya Allah. Sri. Enggak mau nyelokmu nyang aku Rasri ya. Sri Tanjung. Bengi iki ora ana wong sing ana kowe, aku, Sinden, Yoga, Dalang, Basukron keperangkat penonton. Kok akeh men. Kuwi wong kabeh. Manuta karo aku ya wong ayu ya. Mboten sinuwun. Waktu ku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Ku kira penting, ku sentil-sentil gak tahu banget. Tak gendeng wong ayune kaya ngono kok malah milih sing Yuli. Yuli sapa neh? Yuli sapa? Kancaku jenenge Yuli. Apa? Mulai Mas Deponono dalang ngati debok iki lho bagiane kaya. Jong. Sepet-sepet saone mentah diempet-empet saya ora betah. Aku ngerti atimu dina iki kecewa mergo salah milih bojo. Ning ora apa-apa. Kowe ngerti apa ora? Ora. Sakjuke kowe dipangan karo Bathara Kala. Atiku saya ora seneng. Mula dina iki aku teko manuta karo aku ya wong ayu ya. Ayo diajeng. Balung pakil tiut-tiut. Seneng. Silo Hadikrama. Balung pakil tiut-tiut. Waktu kecil Madeporono ora konsentrasi lho. Ya jenenge bojo ya. Alah. Jung. Beniki wis tak niati, Jung. Kowe kudu dadi bojoku. La tetetet. Sepi. Mati Prono. Manuta dadi bojoku Tanjung. Mboten sinuwun. Kowe ngerti ora bebasan jagat tepung gelang. Anggonku ngupadi wanita kang bisa gawe seneng atiku, ora ana liya mung kowe diajeng. Mula saka kuwi wene ana panggonan ana ing telenge samudra atimu kanggo nanggur wae katresnanku supaya aku karo kowe bisa urip bebarengan. Kowe nek gegledek siram nyambuk kene lho kok. Aku nek kudu ngomong apik pengen geblak lho. Manuta ya diajeng. Mboten sinuwun.
Kula sampun kagungan garwa. Bojomu kae bar operasi. Enek to? Loh, nek Ketoprak operasi. sida paksa kae wonge cilik. Enggak iki gedhi. Loh, nek subuh. Manut karo aku, rukun Islam. Kang lima puniki. Ngawur iki. Kuwi peling kuwi religi kok. Ayo, saya pelok. Ket mau wis pelok. Pelok lho, yo. Aku sing kurang krungu. Selen kuping. Ayune tumpuk seneng kowe. Gila. Nem-nemane Pak Disuklan ketoprak yo ngene iki. Aduh, bapak ganteng kowe kaya pentol korek kok. Piye cakepane? Duh wong ayu sinawang tumpuk Obui bengi aku bebas kelakon dadi karo aku. Iya. Piye? Aja diwarai. Enak kok. Manut dadi bojoku. Tanjung nganti tak rewangi aku kaya wong edan mergo kedanan karo kowe. Yen to bengi iki ra gelem apa kudu tak rudo pari-peksane papan kene kowe, Arep njaluk tulung sapa? Celukno wadya balamu. Sila Hadikrama ora bakal mundur sejangkah di Tanjung. Wani kan Gusti Ratu, wani. Yo, apa ta kowe? Bapak kan Gusti Ratu kok arep bawake. Gusti Ratu. Aku ora melu-melu kok, Dik. Wani. Dapakanmu ya apa to, Lah iki. Kakean anggaran nek ngene iki. Pendapatan sithik sing teko akeh ra umum. Yen kowe wani karo benderamu majune karo aku. Ayo maju. Ayo. Ani ora? Kowe ku sapa? Lho. Aku emban. Iki malah koyo mangkok soto Dik. Wani. Iki lakone piye to iki? Aku wani. Aku pengen garwa karo benderamu. Jalan. Kasepene adewe aja nganti kalah ya. Bat aja nganti kalah coy. Siji lawan Mas Meneke. Ani piye? Blendronge Mas, ayo Mas. Ayo. Ki opo to jane iki? Jadi buta. Bapak sik. Sinden kok dadi kenthok kabeh. Gusti Ratuku arep di Gusti Ratuku ame diruda paksa ora trimo Pak Dalang. Gak trimo aku Pak Dalang. Pelecehan seksual ngono. Ya wis bali wis.
Ayo saya Pakde Sukron. Jenengan tulung hubungi bojo kula. Sanjang nek dalu niki kula meteng. Nawangi saking pegele. Wis ngalinggon Nawangi saking pegele apa iki Mbak Dewi mbok arep mbok prawasae karo kowe siramu diokak-okak kaya melon ape. Paling karo cah cilik. Jal kemlelet to kaya mau jal. Ora. Lho ndasmu kemebul kowe lho. Tritingal ngerti paham ora kowe. Ndasmu kemebul kowe lho. Ayah Sukron. Ayah. Siram kemeluk tenan Beh. Kaya sego bar komijikom lho dirane Beh. Sri Tanjung. Mbah. Wes ki kok. Sri Tonjang. Wes keke. Nembang. Karo Mbak. Oh karo Tata. Oke, monggo Dek Tata. Oke. Nembang apa? Kowe kaya wong kerminen to kowe iki. Awalnya saya tidak sengaja. Tapi saya dibawa paman saya. Anu, Tata apa lah karane Mbakong sing sijine? Apa kowe nyidra asmara? Ulo tampar. Kula tampar. Mboten apa? Oke. Ya, ndang. Ayo. Ah kene, Nduk Tata Cahayu. Jumeneng, Nok. Ayo dengar Tata ngadeg sih. Iki ana pamundhut iki lho. Ana sing nyuwun gerajakan Banyuwangi saking kula. Saking kula Mbak Isna, Hotel Adinda Purnama Silorejo Blitar. Semoga Pak Dalang sehat selalu, lancar. Amin. Matur nuwun. Nah, nggih. Menika ugi wonten pamundhut Gubuk Asmara Sesideman, Kelinci Ucul, Kembang Rawe. Nah, saking Pak Soleh Gendong. Nah, iya ana duite 100.000. Kelinci Ucul ya, garap gamelan Bali meneh. Oh nggih. Ah, ya, coba. Si ibu dan anak kuwi anu sapa jenenge? B. Mbok karo anake sak brepet lek meh padha. Heeh. Sami. Lah iya. Wedi to kowe? Aku sik trauma, Pak. Mara tuwaku ora kaya ngene iki lho. Kowe ngalih mara tuwaku wit. Kowe urung bojone yen kok urung garwane. Heeh, tanpa bawa untuk menyingkat waktu ya. Nggih. Engko iki bar timbukan iki engko masih Tata sing perang gagal. Oh nggih. Nah, di sak omah. Tapi bar niki Pak Lurah kali Pak Lurah sing kan apa? majeng. Oh iya no, engko maksude engko bar timbukan. Iki santai wae arep bar jam 7 isuk ora Malah apa-apa. mateng omah dhewe. Piye? Bar jam 7 isuk ora apa-apa. Ora mboten apa-apa jenengan, tapi niku kula timbang tok. Oh iya. Oh gara-gara kok. Iya gara-gara barang. Heeh iya. Wedi. Aku iku Ora kuwatir. nganti ora gara-gara tak wadya balokone. Aku mau entek pecel telu mlebu anggaran ora mbok ya. Kurang kepotong. Ya. Yo, garap gamelan Bali monggo penanturaken. Yo. Saking Mbah Soleh Gendong. Yo. Nah, yuk monggo dadas.